Yayi menapa sampun kelamaan? Koko Prabu, berkah pangestu patuko sedaya sampun kelampah. Kanjeng yang sampun kasembadan larapaken ingkang rayi sowan ngersani Iwang Bikulun nasih prana. Tumuntun Iwang Bikulun padha wenang maringaken wujuding wayu katentreman dhateng ingkang rayi Koko Prabu. Lah dalah syukur lho kok sik. Kakang Semar kok iki kelong siji petruk nang ndi? Pancen cedhis tenan kok. Adegan iki aja nganti kelong wayange kok malah lunga. Sepiye, Pak? Mula terus aku ngleser lunga golek kanca nggo omong-omongan. Puntadewa wonten dawuh Werkudara Janaka. Tumulya baliya marang Praja Ngamarta. Eling-elingen apa kang dadi pengendikaning eyangmu? Yen nugrahane wis bakal ginayuh sarta wis kasembadan ginayuh. Aja kaget yen ana pacoban ingkang bakal nekani lho Puntadewa ngestakan pati komadi. Netraning ngungkar apa sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kong lirwowo sing pini panca lole kentos walu gimbal manyar-manyar duneng dungkel wana dadi alas-alas dadi wana lah durung nganti tekan negara Ngamarta laku kae rantak-rantak lakune ora pangling. Dadi anak-anakku para Pandhawa padha mudhun saka pertapan Satwarga. Janaka, Werkudara, mandheka dhisik licah bagus aku. Pemremban kula ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa tak tampa. Pengestu kula sampun ana ya. Kula pundi nggo jimat. Wonten menapa dene paduka bapa pemremban merpeki dhateng lampahipun ingkang putra para Pandhawa. Mumung ora usah dadak royo-royo aku tekan negara Ngamarta Janaka. Dina samangka mumpung nang kene, kowe tak cegat kowe minangka dadi wakiling para Pandhawa. Ora kendhat gonku tansah nyuwun marang para Pandhawa maringna wujuding pustaka jamus miyang jimat lima sata. Kinarya rambak rengkaning praja Janaka wenehna. Kula mboten gadhahi wewenang nyaosaken menapa mbontenipun pustaka jamus lima sata krana menika kagunganipun Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Mula kula nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged matur. Janaka, wonten dawuh. Aku sapa? Panjenengan bapa Panembahan Durna. Apa lakon yen kowe ora glemenake pustaka Jawus Lima Sada kabeh ngelmu-ngelmu tak sedot meneh. Bali ana ngawahi Begawan Durna. Kowe ora duwe daya kekuatan. Kowe ora duwe guna kasantikan, kowe ora duwe kasekten. Yen kowe ora duwe kasekten, kowe ora duwe guna kasantikan, kowe ora duwe daya kekuatan. Aku mateni kowe, sasat mijet wae nganti suwe banyu sinaring Janaka. Panembahan mestinipun kula menika ngajeni dhateng panjenengan nanging menawi ngendikanipun bapa Panembahan kados mekaten menika semunipun sampun boten ngakoni menawi Janaka menika siswa panjenengan teka paduka badhe mentala dhateng pun Arjuna. Kowe areng apa kowe? Panjenengan aku mentala karo kowe.
aku pancen mentolok karo anak-anakku Pandhawa takoni. Lan ora usah dadak-dadak tutup-tutupi meneh. Pancen niatku nggo apa saka Jamus Kliwasada kuwi wis dadi kersane anak Prabu Duryudana. Mergo panjenengane wis priksa yen Tanagara ngamarta dina samengko nedeng ke Taman Ruhara. Akeh para kawula sing padha sakepenake dhewe pokal gawene. Akeh kawula sing padha gawe ontran-ontran. Mula kalau jangan iki digunakake dening anak Prabu Duryudana supaya gawe ringking para Pandhawa sranane pustaka Jamus Kliwasada tak jaluk. Nah nek tangane Begawan Durna Pandhawa tak pateni mboko siji ora bakal ana tumapaing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Jontrot atimu kowe arep nesu karo Begawan Durna. Kowe arep nesu karo Begawan Durna, metu. Tedya kala Pulungana saka mbun-mbun aku nyokot kowe. Kowe tekan ning pati Janaka, kowe tekan ning pati kelakon Pandhawa padha remuk. Gong, tak omong le. Wae. Dulu jano kok ini ngantuk kok ya kok sari ini ngalan sari dengkulmu melacat ya mbak ngemat ke gulunya dulu jano kok ini ada abang-abangnya kok ini kok ada yang di plaster barang kok ini barang apa ya dulu mbak ini kok ada yang metu getihnya barang gak ngecap siung kayak ngono waduh nyeluk osin pun dulu mati gong oke. Arjuna kenapa Petruk? Kula tuku tekan iki niku pun ngenten iki niku. Ora pati nduga mono. Lah iki mesti ana sing tumindak ora apik karo Janaka sajai ngoten. Mati apa urip Petruk? Sedo ketoke wae lah tak ungkulane kembang. Kau Rabu Janaka ini ngopo pinanggih kalian Bapa Durna ya mbakipun anggenipun badhe nyuwun ngambil pustaka Jamus Kliwasada menika Blaka Suta pancen kepara saestu badhe mejahi dhateng para Pandhawa tumunten kula badhe ngrangsang Bapa Perban Durna ingkang sampun wegah nampa warah nampik pitutur becik nanging kula kados ketaman daya kemanden jangga kula dipun cokot dening satu giling yakso nanging boten ketingal koko Rabu ngantos kula sirna marga layu Petro nun warku dolo nanti wah opo rene Dimas mbok akon so nek ana kanan ngono kuwi pindah gong ngono aku pindah kok rasa nendang apa ta watur lenggo ning jejer ratu Kresna napa Janaka ketemu karo bapak gurumu sapa Begawan Durna Janaka mati dipiloro karo Durna saiki aku tak takon karo kowe kaya ngono kae apa wajib diajeni wajib dibelani Perkudara iya kowe iki tak takoni iya wajib dibelani apa ora wajib diajeni apa ora. Oh, dikno sore mau sopo wani roturo wita-wita wih ndelok wadu ndelok wih dong dandan ya urung aku dandan 10 menit kok wah rame banget nanti wah sekono kaya gong wah lah lalek coro aku guru kaya ngono kok mentolo materi karo muridnya kaya apa nek coro aku guru sing ora wajib urip kaya durna kuwi wah mikiro Thank you.
Dono. Yen to kaya ngono gedhamu Durna bapakku. Diwasta aji-aji. Diwasta sunggi-sunggi kowe mentolo mateni Janaka. Pancen tak sengaja. Pancen tak dodho wareng apa? Hm? Aja ngomong Janaka. Yen perlu kowe tak mateni Werkudara. Wah. Ini kok jerum nang kene. Petro aja sembrono lho, nek krungu kowe diketak sirahmu. Mati Petro. Lho, kok Durna kok gleleng ora jamak-jamak to? Piye? Mati, Kong. Disirami. Wis. Padake tanduran wae ora. Wis kae. Ora sembodo karo le. Wah. Kuku kacamata. Pancanaka kacama. Kuwi nggone togo karo bilung. Aja sok dinggo. Ngundak deki ora oman bahan. Ndak dumpyo ya. Nggih, Pak Guru. Diuripke ah, ampun mesake piyai gedene semono kok njun mengkurep kaya ngoten niku ora mboten sae. Ming mati kok ngolet tawake. Ndara Kresna iki kurang ajar. Bar go uripke ndara werku. Loro urip iki lho, rung tangi. Werku Dara. Owo. Tangi. Isin ah. Isin ngopo? Mungsu Durna. Wah, urung iso temandang wis matek. Andekno kaya ngono diwangi ora. Wis mundur. Wah, sing musuh Durna sapa? Engko aku gampang. Mundura. Yo. Wah. Aduh. Saka ngendi gare anu jagani Semar? Engko nek njlungup. Wis ora apa-apa, wis yaene kok wis ben. Mbok menawa lagi ngimpi entuk wayu katentreman sajake aku. Kowe wong telu urung nyambut gawe to? Dereng. Kowe tak kandhani ya, Petruk. Nggih. Durna kae dimongi balane Betari Durga. Napa nggih? Iya. Mapane neng Bun-bun. Waduh. Neng Bun-bun. Iya. Kae le metu nek ana sing nantang Durna ngetok saka Bun-bun. Lah, saiki didum. Sing nantang Durna sapa? Sing jagani buta sing metu saka bumbunane Durna sapa? Sing ngajar Durna sapa? Kula sing ngajar. Kok golek sing penak dhewe to? Ah kula ora iso ora gedhok dhuwur Durna kali kula. Sing dipilih nyaut demite niku sing dhuwur, Petro. Tok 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 tok. Aku kan musuh demit kok kowe musuh sak penak dhewe. Lah gareng, lho kula nantang sing arep nggih sinuwun. Iya, gareng ki ra pinter pencak to. Pinter. Kowe saka ngarep. Nggih. Petruk saka mburi Bagong jagani sing adoh nek demite mrucut. Oh nggih. Siap dadi to, dadi. Iki biayane sapa sing ngurus? Hah? Biayane sapa sing ngurus? Takoke sisan, kok ndak seling surup. Biayane sing ngurus. Biaya apa? Lho, nyambut gawe niki edan kowe iki moto duiten. Nya. Tampan ana. Iki 30 go wong telu. Sing nyekel sing tuwa. Wo, cekel gareng, Gong. Wis cetok tekan gone dhewe ming karo tengah. Heeh. Lintah darat tenan ya. Nek yo nyambut gawe le, nyambut gawe yo. Gareng.
manungsa ra tatanan. Ndara Janaka, Ndara Werkudara, sirnake. Ayo. Nala garing tandang ana lekane atiku. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Sampeyan maju candhak sirahe tekuk dengkulane diyek. Saman nglikar tak tekak set. Diyek. Tibane tangan. Lho, wani tenan sing tak wedeni apamu? Maju wae lakon sirna margayu. Oh, kene marganing matimu. Ora minggat iki marganing matimu. Oh iya ya. Truk. Ayo. Wih lho, semetu ngeli lho. Petro. Halo, ayo gawis, halo, halo, halo. Truk. Wah, mendelep mana? Waduh. Bocah kena nyambut gawe kok. Dolanan HP. Turu reng, turu reng. Oh ya turu, turu. Nggo dak ketun sing muni turu mau atuh wae. Dan Petro ki turu tak banteme Petro. Wis tangi reng. Oh ya wis. Edi antaran kok. Tetel ning dinding kon. Ora masalah. Cah semangat ya kaya ngene iki. Udus, udus. Udus kowe. Udus. Udus ayo, udus udus udus. Udus. Kowe ngetokke saklar barang areng apa kowe? Kowe ngetokke areng apa kowe? Ora bakal iso menang musaku. Areng apa gage? Ayo, ayo. We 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 we. Waduh, siunge gede-gede. Ayo, eh. Lek telek. Ke wis. Kakus, kakus. Setan tenan kok. Cek. Kowe omongan ro sapa kowe? Ora omongan ro kowe. Pokoke kowe kowe gocan. Ya yo. Tis tis. Wah, tetenono nganti leno pangendamu cejaki. Ora metu tak cejaki. Wela, wani tenan karo aku tak cejaki. Ora mati iki, mergane mati. Ayo, yo. Ayo, ayo. Ha iki apa? Wah! Oh, oh, oh. Bocar we. Waduh. Wah, mati aku. Wes rasa dimasak. Ngandel ora konangan popono kawan. Wah, adalah iso ngerti wujudku metungul saka bumbunane Durna. Candhak Petro Durnane diajar karo Nala Garing. Aku nek konangan pono kawan entek tenan aku. Wah, nek ra bali ngrekoso arep tindak ngendi? Pedro aja-aja apa? Oh, mulane anggere ataan dhuwit kelong 100, ataan dhuwit kelong 100. Durana tuyule iki. Ki sing ngelong-elongi kutukku ya iki. Waduh, Bagong aja kaya ngono, aja kaya ngono apa. Ora diketaki ngene iki. Goleke yuyu truk main godran kok dis antel. Aku ora ngerti apa-apa Bagong, aku kapok. Kapok. Greget sate seneng. Wah, saya banter le ngethak. Ora remuk ndasmu rung rampung. Bagong aku kapok, kapok apa? Petro aja kaya wong edan kowe. Wes. Kowe semarai kowe. Yo, ngajar. Awak kaya ngene. Ora genone ora. Ora ngajar ngene aku. Ora mati dene usus kowe. Ayo senengane ora.
iki do turu kok do nyambut gawe. Udus. Tinggal lunga wae. Mangkelake senengan. Ngomong karo kowe wae. Kok kok mung ngono. Udus udus. Ngerti aku yang lajar mau apa dong? Yang ini lasu. Aduh, oh iya. Mengalami senangannya lah. Kecekel lo rapi truk. Aku sangat betul. Itu yang marahin ngetentek ke kutuk. Karena apa manjeng yang bundunannya turun lagi? Saya mau piye. Lulu. Wes cilapa dia. Kecekel lo rapono kawan. Sengiku ngerti yang ngono mak tak cekel mau. Wah sih seneng ana. Lo, gong. Angsluk ning ngene Ndara Janaka. Weh, ya Jaya. Petro iki ngapusi. Sing angsluk sapa? Demi tewau? Demi tindi. Lah mau teng riki kok totoki? Mulane nek nyambut gawe iki ora karo merem. Demi te minggat kok isih. Sak penake dhewe. Ngopo? Wuhuu! Aduh, madem rene! Madem rene! Medan lah! Tata-tata! Gawan Turna mundur, Pulunggan ora klakon mateni Pandhawa Kekang Semar. Ngopo? Kula nyuwun setunggal kemawon Pandhawa badhe dados tedhanipun para baju barek. Pandhawa tok jatuh siji. Inggih. Ngene wae. Pripun? Sing tok pangan raja Pandhawa. Sinten? Aku. Kula mboten doyan daginge langu. Nek kowe mateni para Pandhawa entuk Neng Semar paten ora dhisik. Semar paten ora dhisik. Semar paten ora dhisik. Apa lho iki omong-omong kok nyatuk-nyatuk. Ambene mecucu-mecucuki ngapa? Karepe ngapa? Iki gila iki lho. Wong tuwa kok ora adep isin. Aku kira mencucu orang mencangkem dok. Nah, ngerti po? Hei, gila ni megah. Jiji, lekok semare. Ben, Bali ora. Nyuwun sekedhe kemawon stampel, sak tetes. Ra, arep po ming stampel ming sak tetes. Ditenolo, aku akhirnya ganggu. Negara Ngamarta negara sing tak tresnani kowe gawe nyebar hoax Petra ana wong lekarne mburune buanter apa nganti kaya kesangga ya nyebar hoax kuwi ora nyebar kabar sing ora apik ayo bali. Inge Bali ora. Ora Bali ya. Wah, inge. Urung dikapak-kapak. Kumbala geni. Inge kula wangsul, Kakang. Ayo Bali, sing picak dituntun. Inge. Sing lempoh digendong. Inge. Kabeh wadya balamu jak Bali. Inge saken dawuh ganggu gawe wadya Ngamarta kawula Ngamarta kumbala geni. Nyuwun pamit.
pamit ngakang wis bali kono. Inggih. Dambyak mrene ae. Endi? Ora ana sapa-sapa kok. Gawe acara senengane. Wah, eneng ora? Ora. Boso? Mboten. Wah, lha sapa sing tak sipat barat? Ah monggo terserah. Kowe wae. Eh? Macem-macem ora iso mulih kok piye? Ah wis ben ora ana ya ayem, berarti tentrem. Berarti napa sing dijaluk kersaning para-para ing sami lenggah menika tentrem ayem rukun menika wis kasembadan. Pun manunggal ten negara Ngamarta. Ya Witra. Nggih. Rasa ndodok gaya ora. Arsa madangi jagat. Mbok madangi kanca-kancane mari madhegaga. Ora senengane. Tok mungup-mungup aneh. Mar. Ayo rene. Kudune madhep rono, ndoro weruh kudune madhep rono. Sampeyan mriki. Yo. Eh madhep rono. Kok madhep rono. Kok sak karepe dhewe yo, mir yo kene. Ah, wis. Stop. Arep apa kowe? Suro Sudiro jane ngarat. Subrat kalem barat sedih ngono. Suminten kepidan Sudiro. Cekap semanten atur kula, men lepat nyuwun pangapura arep muni ngono. Eh iya, wis tak wakili. Ayo. Bubar. Piye to iki? Eh bubar iki rampung kok dadah ora.